Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya napa mawon iki, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Bu. Sentolop rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Temen. Nggih. Apa dadi wong lanang ora peka blas, potang wis kendor, tawet wis molor, nek disambati jare api ora nganggo apa-apa. Rumang sama aku wendeng apa piye? Wis kono ndak kerja. Pak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro? Umur 21 tahun. Umur 21 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lagi para yo ngelana aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing saumuranmu kan lho wis padha mati rumasanemu. Mosok to Mak? Apa wis ora doyan sego to Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho. Yo no, piye kok gak nyusul lah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno. Hah? Kok karuan oleh aku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo. Ya, tak kokon ndang nyiar nang masjid remangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kuwi karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar alah. Ora iso berarti awakmu termasuk. Awe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, Keluar. enak tenang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing pentinge apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotro. Mesti sempak elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Dirawat dirinya ya Cak. Wong lanangi bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak dah, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Sidoarjo porong Banyuwangi. Lah bojone wong kok disayangi. OTW Jakarta Pusat naik pesawat. Lah wong senenge mung sesaat, kecewane ning setiap saat. Jakarta adalah ibu kota negaranya Indonesia. Boleh kamu jatuh cinta, tapi tolong dipergunakan otaknya. Tak pikir teke tiba cecek. Wong yo wis tuwek, matane cok. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing pentinge apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotro. Mesti sempake elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Asem tenan wong iki.
Lu tenan mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lagi para yo ngelakno aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing sak umuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to mak? Apa wis ora doyan sego to mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kowe gak nyusul ah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno. Hah? Kowe karuan olehku nyiar nang masjid lho piye? Kowe tak celokno Pak Wo, ya. Tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kowe iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to mak rondo-rondo nom. Kok mati ya bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku sing akeh, saya sibuk. Bangga ngengkel ae dong ora wis. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang Piye? diurutke. Pijet urut Alah bodomu. nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kekreane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng di Ya diurutke. saka RT 1. 1 to kok RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Ya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir iki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut. Kalian aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya ngluntunge kok arep barang kene. Nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel mas, Lah kok adoh meni lho. reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulai kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Dadi manten iki pisan kanggo Selawase. ora oleh Pegatan rungono wae. kowe ping pira? Aku pindho aku. Allah. Aku pindho Pindho ae sombong iki lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Nyekmu. Aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Etek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda Iya. karo daerah liyane. Beda ya Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya. Tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kene. Lah iya. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya ramuane Mas. Ramuane apa Celi? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, gitu. Tulis Kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Hmm. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. ya enek no. Apa? Digething tangga. Ya awake dhewe kudune nglakoni molimo cukup Mas Saman Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho. Mlumah ki khususe manten wedok Lah dalah iki lho mesti lho. Lho gelo aku ngene iki sedih aku. Jengkolmu tenan lho. Sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumahe pemurut masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lah isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang mosok murep ngene. Alah bojomu kae nek njaluk murep Kiting goblok kae. Amin. Oh, iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis seruh sing wedok mlumah. Terus
Masa kok ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang murep. Iki lho. Maksud murep aja porno lho. Lho mboten mboten. Aja porno lho di hadapan abahamu rawuh lho iki. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang. Yo takok tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo ni. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa ya lho ampun. Paling kowe sing sambat. Iya wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unyil kok. Lho kok jajan. Nantang to asline. Lah we wani apa ora? Aku ngono tatak. Lu wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Ora betah lho. Setengah jit ora apa-apa. Wis ndak tahan ta lho. Lawang nganggur lho. Kene di bojo ngopo kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu lho. Tapi ya wong kebutuhan lho. Kan kering dulu ngono lho, Mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Oh, wis istirahat seminggu no. Apa sik kurang iki? Sing cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ora genyah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Ganggu wong repot lapo to. Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Jembalan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kok lek mari balenan. Metu didik WA posisiku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bare raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongko kok piye rupane. Ora sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk dia sementul kayak jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintinganmu loro tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel. Paling malah menikmati yo. Perawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to.
Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko mleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Rungokno. Iya ket mau lho tak rungokne. Nggo pulpen, nggo buku. Ndak jawaban ngene dadak kon nulis. Diangen-angen lho iso. So, aja tekok neh bar kuwi ya. Iya ndang iso apa ora? Hitung kuwi count. Tulisane COUNT. Wacane count. Lah nek semua. Semua kuwi all. Tulisane ALL. Iya, jajal digabung. Dadi apa? Dadine digabung. Hitung semua bahasa Inggrisnya adalah counter. Kok Lah lak tenan. Mulai gelagepan to. kok tak buak ae HP ki. Tak buak. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Cendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nang kathok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu nang kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh bahasa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Kita yuk gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis ora rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak ra digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusruk. Iman. Ini parah ini. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Ya iki. Jenengan kok yang gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek nyamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Bangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mak urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno.
Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae? Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kon ketok siji lek wani. Yo ora wani. Iki tak awet-awet to kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen orang ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Yo enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe. Trai dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsling lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah ini. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amete ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Lah iki nyapa? Ngene iki nek ra dibujuk ngene ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki ape piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret pekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa ya? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani pira?
Ya njalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jero, Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo. Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Ini parahnya. No. Sempeteng ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lah ya mbah kira-kira ning dhewe. Aja ngawur ae ya. Wah sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarem sak ndok-ndokem lho tenan lho. Alah omong tok urung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke apa pentile rumasane. Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor rono? Masane cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta. Lah ya mbah. Lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho, Mas. Oh alah tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kae lho yo. Keringetan bareng. Mbah, ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak turu lho enek sing ngeloni. Pengen ayo rapi. Lah mbok ayo to. Yang yuk Nyapo? pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyaman kata jam piro kae. Beduk dendeng lo iso pengen ki lho. Sekali-kali lah jajal lawan kan dong tahu. Aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Kamu bendok sak narangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini saiki njulak penak men. Terus piye niku, Bro? Ayo to. Woi, Nyapo? ndang rapi, mikir ora rapi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rapi-rapi. Lagi rapi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rapi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rapi-rapi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rapi-rapi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ketok yo gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih cuciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe ora yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak wong ukure lho gawe perasaan, ora kusruk. Man. Ini parahnya. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Kendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Gus iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontal kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten iku. Ya iki. Jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku iki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk.
Tua kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek nyamuk. Ora. Ngeyel. Ngeyel lah Kita pertanyaanmu nggak piye to, Dik? Sing alon-alon. Sampeyan kate ngomong ning aku. Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Kurang ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kirek. Udu. Lah apa, Dik? Kethek, Pak. Lah kok iso lho? Oh, berarti kethek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Awake dhewe budal ya bareng, paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Cek, Pak, rene alon-alon Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Piye, Pak? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, wis anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya kowe berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok resline ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo, Mas. Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh. Susu arek adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak. Apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek wong tumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Ora wani. Ora wani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngeyel apa, Pak? Kewan paling ngeyel paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngeyel, rada kirek. Wah, ora enek jengkok kirek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah ki lho ketheke. Heeh, ketheke. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek-cewek ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay. Kok jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun.
kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf Kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beda benten Beda, artine. tegese beda. Kok iso ngono? Umpamane lho Ya Mas. contoh. Jeru ya apa? Dalam Lek tambah ka dadi jeruk. buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk Dalam jeruk. buah. Garu luku neng sawah. ditambah ka garuk. Kukur. Wis beda ta? Beda. Turu Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Ya terima buntu ta, Mas. Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye bocah iki lagi sadar lek manur ki ayu, makane teges sawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Nak? Coplok nae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir coplokan nae kuwi ndase kok iso. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundui. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Trae delogok jaran. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang no penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso prayo padha wae. Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kon ketok siji lek wani. Yo ora wani. Iki tak awet-awet kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn, Bahasa Inggrisnya tinggi. tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat, Bahasa Inggrisnya sakit. ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mas? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Iranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to, dina-dina diblebet. Kaya lek ora kena sengenge kan ya putih resik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Apa nggak dadi misteri apa kok ireng ngono. Ngono ki sing salah ya kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat, Bahasa Inggrisnya sakit. ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Banyak lemekan bantal. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu suwi-suwi ya karatku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk duwe gandengan. Wis ora masa kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk.
Mas. Yo nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah. Ceramah itu biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukoni kebul. 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempakku molor atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindrat sisan. Ben siset. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo Wongi hobi karaoke. pomo mangku purel sampean ra nesu. Mboten. Weh, penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujute apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh lah apa? Tape. Rambut itu bahasa Arab apa Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Mripat ainun. Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Keneri nyenyetun. Duwe bojo lemu ki penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuku kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlewu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anja. Wis sak minggu nang ndi Mas? Nang pantai. Nang lu kowe. Mak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndak masin. Wis ben, malah nglawi. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso-iso. Nek ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Mak Nur, oleh ta turu karo telentang. Matek ora wong iki kok. Kok iso-isone telentang iki lho. Sego kan iso enak rasane. Kowe iki pengen mati apa piye? Ora lho, lapo kok pengen mati ku. Sate sih enak kok. Kok jeneng telentang ya? Telen paku, telen rumput, telen damen. Kuwi nek wong urip mati, mendem ya, mendem. Iki engko ora tekan telen obeng, telen paku, telen mentik bareng metu to. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya jalukmu piro panggah tatak to sak kene.
Pak Jero. Yo ora duwe nek kuwi. Si Victor Bo. Yo panggaran duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Mbak, nyapa ta wong wedok ya nguyuhi ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Lah apa wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Yo ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Yo enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to Kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane teko. Wong iki padha umumane lho Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul. Kok ngerepoti? Ini parahnya. Lah piye? Pemaksaan atau niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten saksikan udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Caget mawon. Oh kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Mendat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Mau jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Gek nyapa lho biayaan lu karo awakmu lho. aku ya gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya ro iki nek awakmu kaya ngene iki gek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab lho. Lah sing nurutne jarekku ndek iki siwangane sapa? Lah ya kowe. Kenapa kok sosis lho ndek iki jare. Lah ya sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho ya entuk. Ora entuk. Lho, kok imame kudune wong kok kupluk ireng piye? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Suwi. Sing salat piye? Salate pripun? Iya, Su. Nesu lho sampean nesu. Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean tuh pesen apa? Kopi susu. Dibaleni maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Oh wedok yo ndodok wi mergo enek teorine, Cuk. Lho kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok. Wong lanang lho yo nganggo. Wis sing ngekne profesor, kowe ngerti ra? Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alai profesor tekokanmu, Ndak murte kok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki yo ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok yo wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah yo ben ketok nyeni to. Lah kepyoh kabeh lho. Yo karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye
Apa arep goleki? Apa njaluk? Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyilu-nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani kowe. Gak wani aku. Direm sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to wae asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya ngrabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Embuh ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rabi. Lah mbok ayo to. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Yang Apa sayang? awakmu apa lali to? Iki lho malam Jumat. Emang iki malah coba. Iya. Apa? Ngumbah gaman. Alah, ayo ayo. Kanggo sing model piye? Sing penting padha penake ngono ae lah yang. Ya wis. OTW siap-siap sayang. Ya wis tanteni ning kamar ya. Pancen wong lanang iki senenge berkegiatan nganggo huruf N ya. Apa kuwi yang? Nguli, ngopi, nguntal, ngerokok, ngewe, nenen. Lah piye padha butuhe kok. Ya wis ayo ndang kakek lak ngantuk aku. Ya wis ayo gek ndang nang kamar. Anja. Dari mana? Dari pos satpam. Pos satpam. Di lemari, Bunda nemuin celana dalam perempuan. Siapa yang punya? Lah, ya kalau punya perempuan ya berarti punya kamu lah. Mana ada ukuranku segede gitu. Kecil banget. Pasti punya tetangga. Gak usah nuduh-nuduh terus. Dengar ya, aku tuh capek dituduh terus. Asal kamu tahu ya, tetangga itu nggak pernah pakai celana dalam, paham? Mbak, aku mau diwarai cilik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh alah tibake. Kok rumangsane kon muara islik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Iki jujur-jujuran ya Mas. Aku terus terang ae ya, iki gak munafikan ya. Terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya, Mbak. Ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to, Mbak? Terus penting sehat wal afiat ya. Penting kudu sehat wal afiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh, iya.
Lah emang kena apa to Mbak kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi oleh seminggu ginjalnya ya arep tak tol tak jeneng tak jero. Soalnya kate daftar aku Mbak. Ora sida lek ngono. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah yo lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Nek mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lho angger jupuk ngono ya. Aku golek bojo untuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Rena Arep mbok wae apa? tap lambemu. Anja. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukane ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bunyi-bunyi ratu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bareng rapi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Kidutku mau jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk dhuwit ning bojo. Masa kok gelo kok jarang yo gile omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitaminnya cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora? Glogok. Anja. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola kae to. Urung apa-apa wis maidu. Kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya. Piye? Aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegege ya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ra iso nglewati perapat. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin kathok
Dianggap gak gatelen tapi ora katok anak nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air, money, and chair ya. Air, money, and chair. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mie ku warnane ireng ngedop. Biyuk burek no iki. Lah kok iso ireng kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene yo ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah nek petengan yo ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta amiku ki warna apa? Yo penting nganggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat koyo kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Mundhak apik no, koyo ndase lele enek suwute. Gelem wae. Moh nek pink aku yo gelem. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir no. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadang lu. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja, nanti aku nungging. Wong barang wis kebacut. Ini umpama awakmu kebian-bian karo aku ngono kan, aku ndak pernah. Ndak usah repot-repot. Hatiku ini tak jahit sendiri, tak tempel sendiri, bocor lagi, tak tempel sendiri. Lah mandang aku sebelah moto lho. Peh aku elek. Iki hatiku wis rusak, dobrak-abrik. Tapi kamu udah memberikan hati yang baru untukku. Saiki getun no. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Angkri, Roma tidak ngarit. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugioso. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka kerotokan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditaku BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS.
Walah. Soalnya boten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa, Bu? Solusinya niki, kalau pagi mripatin jenengan niki sampean seri-seri dubasin ngoten niku lho. Nggih. Ngoten mawon. Membeli sedikit, Nempel. membayar sedikit, Nyicil. mencuri sedikit, Utang. pecah sedikit, Cuel. makan sedikit, Nitel. pucukan gunung. Mbok aja ngopi wae to, Mas. Lah nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gak ada tok. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil yo ora iso turu. Kuwi kan biyen. Enek sini. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kae kayaknya kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Iya. Tak mingi. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi. Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, pitik jago kena kluruk melek apa merem. Bocah ki koclok kok piye to? Lah pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukur. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Awi wak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing dodol aku pokowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Saya po iso niteni rondo karo prawan karo rai. Roh. Wonge takon aku. Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo, iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, ya. Nona. Terus? Tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye, Pak? Nyah nyoh. Lah. Mangsamu. Kowe iki kok gayamu ra iram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek ni jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Mas, nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya.
Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Rika. Rika. Kau pasti Rika. Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek nih jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu. Lah wong kene Awi wak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing nyok. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Mbak Dalem. lah ngono lho nek diceluki dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak iwak pitik. Oh, berarti dhek panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe? Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo
lobang sing mambu trasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu trasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu trasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu trasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu trasi? Gayamu paling mambu trasi. Nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Bacaanmu menor-menor men, Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Oh, barang rondo malah numani Mas, sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlok, Mas. Lah nopo kok kon nyerlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis.